inje. Spesial kagem warga masyarakat Tonggor sak Purwokerto sekitarnya. Inje, heeh. Setunggal lagu Mas saderengipun babak salajengipun. Babak terakhir nggih. Nggih. Karena event budaya kegiatan hiburan nggih. Nggih, mau. Spesial kagem ibu-ibu. Iya boleh. Barang. Iya, yang mengidolakan Mas Inggar. Iki untung lho Mas jenengan. Nopripun. Burung digrutuk biasanya Mas Inggar foto. Niki fansnya Turonggo Setyo Manunggal. Luar biasa, alhamdulillah saged merapat. Betul. Semoga Ca Podang kuning. Cucak Rawo. Cucak Rawo ya. Napa? Oke. Inje, alhamdulillah. Oh ada gitu ya? Ya. Luar biasa. Inje ibu ngersake ayang-ayang sak mangke dipun Ayam-ayam. aturaken malih. Oh, Pokoknya iya. nyuwune sik gumyak Mas, sik mau kurang gumyak. Soalnya Tuh dewa-dewa nih Asmo. ya kok kabeh nyanyi. Kayane nek Mas Inggar urung gulung-gulung ki urung gumyak lho Ya, Mas. kok Mas Enggar gulung-gulung. Inje. Yo, Ya saya. Cucak Rawo. Ayo ya. Ayo Batata. Turong Bamel. Manunggal. Oi. Sikat yuk. Coba melempar mangkir. Lempar Mangisku lempar mengaku dapat. Coba melamar gadisku lamar. Apa? Gadisku dapat. Mbak Nata. Jamane Jamaneta. Raki karo Harap berawal. yen inangen wae. Amane gowat Wedi apa Mbak? karo manuke. Manuke dudak opo. Dudak opo. Dudak opo. Opo buntute. Buntute sing akeh anune. Yen digoyang aduh enake. Turonggo Setyo Manunggal. Tonggo. Mbak Nata. Ku coba melempar pisang, Melempar nopo? pisang ku lempar, masa ku dapat. Ku coba melamar bujang, Monggo lho. bujang ku lamar, duda ku sikat. Jamane kita. Jamaneta, Wong tuwa rapi perawan. Perawane yen wengi nangis wae. Amarga wedi karo
dokter iso bergerak lho. Siapa? Mau Mas kan? dokter toh? Lek jadilan mau njuk ngeten. Nah, bergerak. Lho to rak sajake Mas Inggar iki wis rada-rada ndrawasi iki. Rada ngefek. Rada ngefek. Ngefek. Ini Tolong- hantunya ini Tulung sudah. mengko aja dicekelke jaran. Ah iya. Samarku nek gak iso bali. Betul. Nah.